dasare yo baler do ngerahapi sop. Sop. Kang Nah, katur. sop enak ya, Mas. Iya, dasare Dasare penyanyi luwenan. Aja ngono ta, Mas. Aku nyawang Lia ki lah wong kancane sop ki sak piring kok Lia ki ngantek-entek 3 piring. Alah. Ki jane lambe apa selepan. Alah padune areng ngelokke Surabadok ngene ya. Nduk. Piye, Dawuh Mas? sampun kathah. Ngaten. Menika Eyang Kakung ngersakaken langgam Jawi petis manis. Oh, petis manis. Kalian Pak D. Pak D. Pak D. Dimangke saking Bapak Among Rawuh wonten Inji. ingkang keparing ugi derek dono suwanten. Ngaten Bapak sinten? Ah dereng mangertos. Oh, tapi mangke ya, Mas. Nggih, Nggih. Niki mangga. napa riyen Mas Gareng? Mbah Kakung. Mbah Kakung pundi Mbah Dilegani. Kakung? Lenggahe, Mas. Mbah Kakung, Mbah Pundi, Kakung. Pak? Oh, teng mriko. Oh, teng ajengan Mas Mbah Kakung, Mbah Mas. Witono Nggih, menika sugeng midhangetaken Kung Witono petis manis. petis manis. Slendro. Monggo, Mas. Sing sayo sing rukun. Kitang karo ngipun. Manis manis kukus tebu saung Kaprine mama wertine. acak neran teges manapa guna Kapriye karepmu. manis manis sarapo langking saung apa acak yen to aku sambut dodo Kamar mancung Nyupen rasa kang sabar kamar yang karami Mas, Piye? aku kira rada piye ngono? Lah ngapa-apa Sajake kok bapak iki lho, lirak-lirik ae sing dimati iki apa teket mau iki. Wo. Ketoke bendole iki lho, Mas. Nggih, Pak. Oh. Lah bendolmu iki ora pas anggone kok. Lah kudune ning endi yo, Mas? Ayo rada ditengahke mosok bendol kok ning pinggir kaya ngono. Lah. Lah, mosok ning Sian. piye to, Mas? Hai. Kok hai-hai iki ngapa lho? Kaya sasaran panah kae. Jebret. Atur anu, Dik. Piye? Ngapunten, dandanmu ki pancen sliramu ki ora dandan wae wis ayu. Tenane lho, Mas. Mung nek nganggo bros ki mbok yo tulung siji wae. Lah piye to, Mas? Nganggo bros kok ngantek 3 kaya ngono. Lah iki siji nemplek ning kene. Alah genah 3 kok ora ngerti. Oh, lah sampean ya sambreng Telu gelap kok. kuwi lho. Telu ki ndi lho? Lah ya sing siji tengah, lah kuwi sing loro daging ngono kok ya. Kuwi beras apa gawan bayi? Gawan bayi. Oh, sampean wis sembrono lho, Mas. Kaya Iki Sahrini. siji kandhani kok, Mas. Kados Sahrini ya, Mas. Iya. Sahrini mantune Rebin. Ya ben to, Mas. Aja buka wadi. Iya, Bu. Oh, lagi mau kok enek cah cilik ning kene kat mau kok ora ngalih-ngalih to, Mas. Oh, Nah. alah, nggih. Hati-hati ya, Dik. Mau nek klebon orang-orang lho. Petis manis yen rambut sapsik ati
Cakrabuana kok Nduk. Nggih, menika pimpinan Mas Supriyono. Mas Supriyatno. Ingkang nyepuhi Kang Mas Soni. Nggih, Mas Supri sarjana apa, Mas? Supir. Hah? Apa? Sarjana apa? SP. SP ki apa? Sopir. Oh. Supir. Aja buka pati. Sopir apa, Mas? Sopir bis. Bisa apa, Mas? Ora mudeng bis apa? Sopir. Mula kae nek bis kaya bis liwat karepe dhewe. Kok iso? Ha ketok. Oh, sebabe Pendek. aja ngono lho, Mas, ra dibayar wengko. Lanjut ya, Mas. Oke. Tak simpen ono kamarku. Dadi sulung. Tak simpen ono atiku. Liya waktu nanging ketemu. Matur nuwun mangga.
baleke Til, iki lho Mas Til. Kentil baleke. Mas aja Alah mlotrok Til, kebablasan maju. Alah. Loh, Til. malah mundur iki piye sik penak to Mas iso ora to kae. Iki entuk penyanyi kaya. Baleke sik to Mas. Saya ngarep ngakali piye ta. Aja mbok nodai aku. Ora nodai abrakan kaya ngene kok nodai. Ya Til. Ayo Mas. Iya. Penak banget ya Mas. Jan. Wis penak banget. Wis penak banget. Wis aku wis fit. Fit. Wis fit aku. Iki kon nyanyi meneh weh. Kon nyanyi meneh. Dadi engko gen kebablasan ya toh. Dadi aku iso entuk kesempatan benake. Aku capek, aku sayang. Ora usah ijen dikancani. Yo 1 2 3 4 ngadeg kabeh. Wo penyanyi ini pokoknya ngadeg kabeh. Lah klambi abang kae Mas. Kayak juragane dan kok. Nduk itu. Wah iki Ora, kayak reso toh. nyanyi wong kayak glegeken wae pales kok nyanyi. Hey! Rang tang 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 tang. Luciana, Krisna Moningan, Lia Puspita. Baris. Aja gondelan cagak ngono. Engko ndak kaya mari larang beras nek ngene iki. Ora entuk ngono kuwi. Penyanyi nek modele kaya jerapah ngene to cah iki. Jerapah mangan wit ringin. Lah iki nggih putih-putih kuwi lak jerapahe. Ijo-ijo ringine. Wah, ndah hoyote. Rada sana. Oke, siap semuanya? Perhatian. Penyanyi siap. Gerak. Masuk. Inspektur upacara memasuki lapangan upacara. Berhenti. Gerak. Perhatian. Manut komandan. Kelwa jukit. Sikil kiwa maju sedikit. Wo lah pekokno kok. Kelwa jukit, sikil kiwa maju sedikit. Nah. Kel ngensul. Piye? Sikil tengen nyusul. Oh, anak Yanto. Perhatian. Para penyanyi, ini koreksi dari komandan upacara. Begagah, gerak. Wah, atin rarangkepan. Wah, model. Sedekah kok, Mas. Larase slendro. Saben bengi nyawang. Jenggleng sik. Anak elek Yanto. Aku gak. Jenggleng kok urut tuh kari dhewe aku. Aku gak. Ayo ndodok engko kebroh ngerti-ngerti. Konang. Yuk Krisna. Eh? Aku. Iya. Ngapa? Jenggleng. Aku jenggleng lanangan. Oh iya no, mumbul. Edan ya Kok edan piye? Wani biru. Oh, bola-bali nek anake kernet ki ndelala. Iya loh. Yo. Konang. Wes lo, Mak. Atin konang. Ayo. Sudah. Geleng.
Kok malah kaya wong arep ngising ngono. Ayo. Gogrok lho, Mas. Yuk, ya, yuk. Yuk, ya, yuk. Lia. Kaya wong anyang-anyangan. Ayo Lia. Konang. Ser. Yuk. Bolongane ning dhuwur. Bolongane ning kene. Iki lho bolongan. Konang. Jenggleng. Urung wayahe kok. Aku jiro lupat ngokona. Weh. Dang. Weh. Buat Mas Gareng, tepuk tangan. Asik. Pak I. Ora, sik. Ayo ndang, ayo. Apa? Asik. Hop. Radarana. Gondo. Gondo apa? Wah, gondo. Gondo apa lo? Ayo, kaya dara itu keploki. Yen memajang Hae. Inul Daratista. Hae. Anissa Bahar. Hae. Ut. Uut Permatasari. Dewi Persik. Dewi Persik. Ayo ting. Atin Adudu. Luciana. Asik. Aduh. Ya, dangdutan. Wong nglayani papat kari dhewe garek Apa? angin. Apa? Kembang wae weton gunung. Alhamdulillah ya Mas Gareng. Rezeki. Ngapa? Pacitan sarwi jenah. Aku mesti gak penak toh, kurang Mas. Bra, kowe wis sing ora penak. Lah piye? Ayo nek kan perawan. Ya perawan ning jahitan. Apa ngerti bedane perawan karo ora to, Mas? Apa ngerti bedane perawan karo ora? Gampang. Contone piye? Ayo segurke kedung anggar blekutuk ra perawan, ngono wae kok gampang. Berarti wis jembir. Apa nek ora nek kedung golek kodhok. Kodhok dipiyake nak? Nek ngarepe Krishna. Apa? Ku nek Krishna ki bener-bener perawan mesti kok peret. Oh, iki nek perawan. Lah nek setengah perawan. Lah iki to sing wis ora perawan. Ki derokne dadi nganten. Dadi nganten. Korok. Wis tak dikoroki. Lah nek aku, Mas. Wis di anak siji mesti kodhoke muni plung lup. Lah sing kuwi sing sitoke? Iki ya cek peret-peret wong iki perawan ting-ting. Lah nek siji Mas bojomu munine piye nek kodhok ning bojomu? Bojoku ora nganggo kodhok aku hafal suara. Apa? Blung. Bose? Ah, gua kok ndak ora kebayar aku edan kon.
Bose awan iki, Mas. Bose bengi iki tok wayu ya. Alah. Tenan kok. Ayo. Bengi iki lho. Wong cambahe payu laris kok ya. Oh, lah iya. Panas. Udian. Aku mbok nodahi kok malah. Tuku cipir. Tuku cipir terus Tambahi nangka. tambahi nangka. Muga keluarga Pak Inggir Muga keluarga Pak Inggir. pinaringan bagya mulya. Amin. Arian. Aku ya, Mas. Arian. Mas. Anu awake dhewe gelem praktek gelem apa gelem parian nih Mas gareng praktek ya. Cocok? Cocok. Praktek. Kowe praktek. Hah? Kita yang parian. Oh, siap no. Siap. Siap. Ya, coba. Aku ya, Mas. Ya. Praktek lho, Mas. Praktek. Nah, aku nek ora praktek mo. Ya, nano. Ngepleh. Ngendi, Kris? Hah? Nggone iki. Ngepleh. Kene. Ngepleh, cepet. Praktek. Ya iya no. Kudu ping 4. Gledet 75. Gledet 75 iki kaya. Iya, cepet. Ngepleh. Ngepleh ngendi to, Mas? Lah. Oh, padha dene bosok reget eno kok ya. Iki. Lah, kene. Lah ya Allah, Gusti. Ngepleh. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sik to. Ngapa? Sing wis watuk-watuk ki bojoku tik sing mbok dongake aku ki. Ayo ngepleh. Pleh. Sedina ping 9. Waduh. Siji. Ora ndek gawean liya kejaba ngepleh-epleh ta iki. Loro. Telu. Papat. Lima. Enam. Wis. Songo kok. Ngepleh-epleh. Sedina ping 9. Terus Yen wong saleh wong saleh. lebu swarga. Ayo swarga nek dadak ngepleh-epleh ngene. Jangkrik. Wis, adikku genti. Ah, kowe. Wis, iki wis. Ayo urut sing tuwa, sing rumangsa tuwa, sik. Aku wis tuwa. Nah, Anu. Karo jengking. Ayo jengking ora? jaya. Saduk dhewe ora gelem jengking. Karun jengking. Wah, Karo mbok jengking. Apike kowe nang ngesorku. Karun jengking. Terus mekangkang. Mekak. Jan, kaya kirek pipis. Aduh. Terus? Penyanyine lencer kuning. Heeh. MC-ne kaya garangan. Garangan ora apa-apa sing muni kaya luwak. Ayo. Wis. Aku ya, Mas. Wah, aku ya parikan. Heeh. Heeh. Oke. Sik, apa ya, Mas? Nano. Ngisor meja. Sar meja, Mas, ngisor meja. Ngisor meja, Mas. Oh, alah. Rekasanir. Ngisor meja, Mas. Sar meja. Ana iwake. Ora enek apa-apa kok Ya iwak. ngene, ya epek-epek ngono. Ya ngono kuwi. Terus sar meja ana iwake parikane lali. Bojo ram lonjo. Bojo ram- Ijalke wae. Bener. Piye, Mas? Bojo ram blonjo nggo apa? Dijolke. Iki bojoku bar tak ijolke radio, Nduk. Nek tak balekke neh wong puterane apik iki kok. Wah, ya sijine genten ya, Mas. Kowe ya nyiksa aku, nyiksa. Oke, aku gampang kok, Mas. Pokoke penak banget kok. Aduh.
engko. Parian sing penak. Atin gareng. Heeh. Turu wong loro. Oh, iki kudu yoan. Prakteke. Atin gareng. Kose. Oh, piye? Oh, penyanyi gerbar mangan iwak kirik galake ram-ram. Kose aku uga. Nang. Weh, Ngambung Mbak Lucy. ngambung. Ngambung Mbak Lucy. Rezeki sing nyuting pengen. Sing nyuting pengen. Sik. Ngambung Mbak Lucy. Kaya- Cacahe ping 9. Ping 9. Ping 9. Mlayu. Ping 9 lho. Manut penak-penak. Ping 9. Penak. Ping 9. Ping 9. Ayo. Halah wong pisan wis remuk kaya kucing mlebu pawon lho kok. Ngambung Lucy. Cacahe ping 9. Ping 9. Rabi penyanyi. Rapi penyanyi. Munggah swarga. Alah, neraka jahanam. Heeh, Dek. Untuk bojoku ra nesu ya. Ayo, Pak. Ora nesu. Bojo kuwi sing penting uang masuk sampai rumah. Kikuk. Balesen. Urak-uraken ngono. No, aja trimo. Keplek kok. Banting. Mas Gareng, kurang rata. Ngene iki elek banget lho Mas. Wah disuting ketok elek. Tak ratake gene ketok bagus. Lah, ngene iki lak bagus. Sik. Oh iya Mas. Iki diratani kabeh ya Mas. Jan, di close Mas, di zoom. Wah bagus banget loh Mas. Tontonan panjenengane nggon TV kayak bagus banget. Kok kethek ketulup. Mas Gareng. Sesuk ngeluk MC liya ya, Bos ya. Lah ngapa? Wah, awal iki tenan kok. Ngapa? Nesu. Lho, nek bab sabar aku sabar. Heeh, piye? Wong lanange kedunungan Wahyu Susdawa. Elok banget loh Mas. Tegese sabar lho, ora percaya sangkik dawane ngantek turah lho ususe. Mas, delok, doi. Aku ora rangkepan ngawur. Mas, anu, Pak. bojomu ya me parian. Bojomu parian. Parian bojone. Ya. Ayo, parian. Numpak getek. Numpak getek wis iki dianggep getek ngono wae. Dirubung teri. Lah, Dirubung teri. lah ki lo terine cah cilik-cilik ki lo teri. Lubong teri. Bojoku elek. Bojok elek. Bojoku elek. Elek. Nanging gemati lho. Ayo, gemati mergo enek dite kok. Aku parian. Parian. Godhong lumbu. Godhong lumbi godhong apa? Godhonge gedang. Heeh. Godhong gedang. Ngapa? Suwek pinggire. Terus Bojo ayu. bojo ayu. Neng ati semelang. Heeh. Tak tinggal tanggapan. Heeh. Dikersake tanggane. Wong edan. No. Oh, ngono. Bose parian apa ora? Bose parian. Campur sari bathi 50. Panas udan aling-aling caping gunung. Kok sik. Oh, sing ndang yo. Ora. Tanggapan cah iki rumah samu kok. Ora. Panas udan aling-aling caping gunung.
kowe apa betah aku. Ayo. Terus terus. Yo, sama iki goyang terus. Ayo. Terus. Ayo. Terus. Ayo terus. Dah. Wis ta? Ayo betah sapa? Edan. Edan. Nantang perkara. Nggak sese. Ngapa? Wes sengklek. Piye Mas Gareng? Wis delok-delok wae nuruti Ya, wong wis akeh. ya. Waktunya Bah. akeh yo. Dilanjut. Nadyan Lemes. Ngapa? ambekane tuh kuping. Wadon sarta sik Mas siji Mas. Walah nggih. Gen. Mulai tenanan lah. Lah. Dialus sik. Ya lah ger kengelen. Danyange kengelehen. Nadyan. Wah. Oh. Diwalik sih. Lah. Masamu kuwi lho kuwale. Kesurupan. Iki piye iki? Aduh duh. Lah. Lah, ngapa iki, Mbah? Duh. Anak-anakku kabeh. Dadak. Apa, Mbah? Waspadakno. Nek apa, Mbah? Waspadakno. Aku danyange kene. Apa, Mbah? Sapa?
Teko kono kene ana rong perkara. Apa, Mbah? Pisan ndongake bapa inggir sekeluarga. Pripun? Muga bapa inggir keluargane pinaringan ayem tentrem. Sugih rejeki panjang yuswa. Nduk. Kowe kepengin dadi penyanyi sing kuncara. Hai, sing klambi ijo rada ngaloh sithik. Nggondo banget. Tirokke rapale mbae ya nduk. Nganggo mie. Ben uripmu iso kuncara kaya Pak Inggir. Rapale ditirokke. Til kontal kantil kantul. Kontal kantal kantile kantul kantul. Sing muni kleru sapa kuwi mau? Kontal kantal kantile kantul kantul. Krisna iki kok gur kontol-kontol tok wae kon ora cetha. Ya Ndro, aku tak bali. Selak mesake jiwa ragane gareng. Syarate, Nduk. Piye, Mbah? Pak Inggir diaturi tindak rene. Pak Inggir. Sing duwe gawe nggo syarat. Pak Inggir karo Yulastri. Katuran tindak mriki. Cah cilik-cilik minggat. Pak Inggir pinarak. Inggir monggo, Pak. Pinarak mriki, Pak. Nggo syarat Monggo, kagem syarat kemawon. Mesake karek. Nggih, niki selak kedangon mengke. Gir ini gir. Hai. Nggih. Pak Inggir wis tak dongake bareng duwe gawe rezekine Pak Inggir sempulur. Akeh rezeki awet ya awet momong putra wayah. Aku tak bali ya Pak Inggir. Syarate siji. Bathuke kareng templek ana dik 100.000. 100.000. Bathuke kareng templek ana 100.000. Wah. Wah, ki wani. Iki nggo syarat. Mbah iki ra ngisen-ngisen iki aku to, Mbah. Aja matur. Atur wis kowe ngali ya, kowe ngali ya. Mbah, Mbah. Matur nuwun sadar. Oh, lah MC sambreng gelap. 1 2 3 4 nyo nyelawe nggo tuku cawetnya. Oh, lah kok nggondo kabeh. Bareng apa? Bareng apa? Nadian. Iki kok aja dicaplok ya Pak Inggir ya. Mereka Bapak Singkir ikhlas nggih? Ikhlas ya Mas ya. Dongake pitike lemu-lemu. Amin. Iki lunas Mas, berkate jenengan gayeng iki. Aku nek ngemis ki pinter Ane wong aku ngemis ya tak setorke kowe kada. Nadian. Piye to Mas? Kok njero-njero? Don Sarto. Cepet ya. Sen cepet kesuwen. Heno mane banyu bening. Tuku dedek nggo betiang bojo ndablek jepitno lawang. Yo. Age yang Mas. Kantil dik. Ala kendil Mas. Ala geyong dik. Kiyang Mas. Kentil dik. Kendil Mas. Geyong. Ana jeruk penyanyi lumah tetok biatuke. Zaman berjuang jorak kelingan anak lanang
repot liyane. Crik crik Mbah Witono. Mbah Witono nika eyangipun kang dipun tasyakuri. Eyange Bayek. Oh, ngersake langgam petis manis. Ya. Ugi mangke wonten ingkang badhe nderek dana swanten, mangke nyuwun kadhawaken langgam Taman Sari. Ya. Niki tak aturke slira musik, Dik Lucy, langgam apa sing keparang katur? Pelak 6 nggih. Hah? Pelak 6. Pelak nenem. Nggih. Pelak nenem. Jangan bawa, Mas. Kangka dulu ara roncen melati Kok ora kompak iki piye ya, Mas? piye kompak yoga telu maleloka tong rino wangi amung dadi impen Eneng duit ya, Mas. udo iki setute sapa njebrok setute. ya ngene aten iki bepuntone pantes diku lei tununge wong manis ingkang mawe wuyo
Matur nuwun Dek Luciana.